Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta melarinya bumi langit buka sarangnya mekemen katanya satema golali mati suarane mending gara-gara kesetrum ya. Manung sodo elingo siro manggo ning bumi ning sapa lan siro merumang sanana ana dunyo sing urip ning sapa lamun puasa iku aran isame sampurna kanggo sangu urip alam boko urip selamasi ora ana akhire sallallahi wa sallam ala man uhiyal quran salatullahi wa sallam ala man uhiyal quran wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil quran wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil quran khairul bariya nazara ilayya ma anta illa kanzul atiya khairul bariya nadra ilayya ma anta illa kanzul atiya ma anta illa kanzul atiya
atiyah. Rupan, sarang-sarang kita sholawatan. Muka-muka barokan datang Kanjeng Nabi. Allahumma ya taibah, ya taibah, ya dawal hayana isagana lik wal hawa nadana, wal hawa nadana, wal hawa nadana, ya qadar paring asmo kaping pindho palakrama putra tugas wong tuwa kang ketelong parakara siji paring asmo gawe jeneng paping pindho palakrama putra nikahake ingkang kaping telu wulang ono agama imen tambah mulia dunya lan akhirat kita sedaya. Sholli wa sallim bimani ala mahda. Sholli wa sallim barokah kelawan umur lamun para dulur padha sreng kembang syukur insyaallah rezeki tambah sempulur lamun dulur padha sregepan syukur insyaallah paling sehat dan ditambah makmur. Sholli wa sallim bimani ala mahda. Sholli wa sallim bimani ala mahda wala ali wala ashaha bimakad wa'ada wal ali wal ashaha bimakad wa'ada. Kadukal mayasi ya Umari ya Husain al-Bani kalayusari. Kadukal mayasi ya Umari ya Husain al-Bani kalayusari. Inta ahlan nas fi nabari jalaman sawak ya Qamari. Sarang-sarang ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi ya shani wa barati. Ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi ya shani wa barati atfadaya jirat al-alami ya uhaylal juhdi wal arana saleh bagus atine karana mapan saring ilmune. Kang arana saleh bagus atine karana mapan saring ilmune laku to
roh lan ma'rifate uga akeh kot mancing rasane. Ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sapranatane. Ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sapranatane. Nggo ngendelake iman tauhide baguse sangu mulya matine. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa barati, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa barati, atadayati ratal alami, ya uhailal mandila ati lan pikiran ngerasa ingin badan kabeh jeroan. Kumandila ati lan pikiran ngerasa ingin badan kabeh jeroan. Mu'adzizat rasul dati pedoman minongko jalan manjinge iman. Lamon palastro ingpung kasane orang kesasar roh lan sukmane. Lamon palastro ingpung kasane orang kesasar roh lan sukmane. Den kadang Allah swargo manggone utuh mayite uga ulese. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa barati, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa barati, atfadayati rotal alami, ya uhailal judi wa karami. Naik satu nada tadi, naik satu nada. Dek Fadilah. Qad amam sahah liyabi warabat bi unsaniha umi الأستاذ والمعلم أمي وأرشدني الأستاذ والمعلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم wong mati bakal pedot amale kejabat telu kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat. Ora pandang sugi, ora pandang mlarat, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongekno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan.
Lombok rawit pedes tenan, golek duit kanggo lamaran. Iyalah, tuku tomat nang Kalimantan. Waduh temen yang lima. Tuku tomat nang Kalimantan, tetap semangat kanggo masa depan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah nandur bawang, nandur merica, wis kadung sayang mung dianggap kanca. Sayur asem ayam bakar, lambe nene sem ati ne apiar. Dereng ayu bagi jati pun keluarga besar di Fadila Purnomo bekas ini untuk diniati ngau sesarengan yo ngaji yo hiburan dan daniati yo nyeneng no ati yo ngaji yo solawatan yo wayangan yo mencintaimu bareng selalu ala Nabi Muhammad tan samarapaham muring sukma Jangan
gelaring ing pundi menika ana ing kasatriyan Jodipati. Satrio gagah prakoso, Birowo gagah gungaluhur, gedhe dhuwur, anteng kang dadi tajem poladane. Satrio penegak Pandhawa ingkang kekasih Raden Haryawerkudara. Ya Raden Gajah Sena, ya sang jagal Bilawa, lenggah wonten ing kasatriyan ingkang sebo mungging ngarsa ingkang Rama ingkang putra saka kasatriyan Jalatundha ingkang kekasih Raden Haryantaraja. Ya Raden Grana Sikah, putrane Werkudara ingkang patutan Dewi Nagagini, alon kadaring tata lair ingkang Rama Raden Werkudara. Anakku lanang Antareja, ya Grana Sikah, wonten dawuh mangandika Kanjeng Rama, lungguh sing kepenak pun Rama bakal pirembugan kalawan kowe nggih anakku. Inggih Kanjeng Rama ngestaken dawuh. Kan altomo lano cacar bumi polo madep margi mardi ledung sumangga katur monggo. Bilah Purnomo adikku tak gadah bisa rep mulya datiya satriya utama melengerke asmane wong tuwa datiya
pendekaring bangsa. Lagu untuk adikku lanah ya. Coba gawekna bayati sing sebelah kene. Bayati nada sing umum ya. Arane solawatan wajib ya. Naik satu nada. Wow, kare keduren. Lalui selalu ku ingat dan selalu terbayang selama lamanya impian harapan bersama denganmu kini semang hilang dan dirimu telah pergi tak mungkin kembali. Kowe lagune garing, kowe lagune garing. Kandrong melu nembang, siap. Mas ada yang sama. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah dengan kekasih
barunya. Walau harus menderita, walau harus menderita, namun ku tetap berdoa. Semoga dia yang ku cinta berbahagia. Salam untuk dia yang di sana. Allah. Al-qalbu mudayyan bi tayyib nabi. Ya nabi. Wa sallallahu wa sallam ala tayyib nabi. Ya nabi. Nabina al-mukarram. نبينا المشرف طايا العربي طايا العربي القلب متيم بطه النبي وصلى وسلم على طه النبي Al-Mukarram Nabina Musyarram Taha Al-Arabi Taha Al-Arabi Ya Khairul Bariya Nadara Ilayya Ma Anta Illa Kanazul Khairul Bariya Nadara Ilayya Ma Anta Illa Kanazul Hadiya Ma Anta Illa Kanazul Hadiya Khairul Bariya Nadara ilayya Ma anta illa Tanzul adiyya Khairul bariyya Nadara ilayya Ma anta illa Tanzul adiyya Da'udi Unaji Habibi Wala ta'duluni Fa'adli Aram Wala ta'duluni Fa'adli Aram Da'udi Oh
sinna ya rabbul la qulubo khairu bala ya ayna zaqo ajal faida lan husnil ngabqa alwaru tadawa wa banahu hasini ya rabbul la qulubo khairu bala ayna zaqo. Sallu ala Nabi Muhammad. Ojo ninggal ya. Ojo ninggal aku timom bonceng miwit budal jarene bibarengan barang-barang lambe abang terus kegibang jarene bebarengan barang-barang lambe abang terus kekiwang waliyane pak aja ngece pak aja ngece lamon ngece lamon ngece kawale tambe burine waliyane kinanti pang lipor moyong rarangane prawan sunde torong masa toya kinan tapi hecup tormantasi pendat tene yen diwoso bumi langit konjang kanji khusus untuk siapa saja sapentino mung ngalamon sraneng sapi sapi samon among tan sakatulu awe bayanganmu jukan mas wong bagus linalitan bisa wali rojit ati lelewane
meja manis amangka mandil ing pandu ing netra. Tresnanku bebasane tan bisa tinuku sundro lan prasetyamu tak korbanake untuk masyarakat Panisihan sehat selalu barokah insyaallah amin barakallah amin. Oh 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 eh oh ah oh yo. Kone mas katresnanku bebasane tanah iso tinuku kakorbanake jiwa lan ragaku Mister mendem sumangga. Iya. Ya. Jadi dalang kabeh. Mangga. Aja kawen teletak, aja kawen teletak ya. Ya. Thank you.
rata gagas penting si satu kuberan ora tahu penting anak bojo ware tuturi kaya bukan jalan bidong ewa yen kelangar wis losor dewe iya gagas penting si satu kuberan orang tanggap penting anak bojo warang orang muni nusuri kaya buka ci itu kewae yang ngerwis losor dewe merusak awakku yen wis mari kanca-kanca tanipi syukur bagi mendemeti selamat tinggal yo selamat tinggal kancaku leren nonduga Tentu orang kumat